podo lali. Podo lali. Ayo deh. Ya betul mas. Sokor bisa kagem Pak Bini sakeluarga. Terima kasih. Moga jaran Dori. Terima kasih. Atur suwun Mas Danu. Mendek jaman Pak Jiput, masih semangat Pak. Wah, Iya. tambah barek tenan jebule. Tambah kecomotone iku mah. Pak Bini. Pak sinten? Pak Bini. Bini. Sing ngersake tembang Pak Bini ini. Ingkang pundi nggih, Mas? Ning ngguri pol. Waduh, Pol. Oh, yang pakai batik biru ya. Yang mana? Oh, Pak, monggo, Pak. Sakit, Pak. Wah, Pak Bini terus leteh-leteh nang ngguri ya, Mas. Lambaikan tangan Mas ya Mas. Sokor. Sokor iki Mas, sokorno. Tak syukurno. Sokorno, tak sokorno iki. Sokor bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.